0039 Enak kurang? Wonten oh monggo, alhamdulillah. Ibu, monggo Bu. Alhamdulillah Bu. Nah, berdiri Pak Mas. Nah, untuk sepeda. Nggih. Mas, saya maju mriko niki damel dokumentasi saking FMA. Mas, rumahnya mana ini? Sumengko. Sumengko itu wilayah mana? Nganjuk. Ya nganjuk to, Pak. Oh, Nganjuk. Perasaane dos pundi ndelok wayang entuk hadiah? Ya seneng lho, Pak. Takok ae. Tak bacok. Ya wis ngerti nek seneng maksudnya ndongake apa kagem FMA. Semoga lancar selalu. Apane? Ya wayange to. Sing mene hadiah iki lho FMA iki lho dongamu apa? Wayange ra ngek apa-apa iki ditanggap kok. Kanggo FMA apa dongane? Lancar rezekine. Amin. Amit nuwun sewu Bapak mriki. Nggih sing entuk ra apa-apa. Kosong. Salah Bapak. Niki 834. Oh, salah mboten apa-apa iki nggih. Ngaturaken matur sembah nuwun sanget Nggih. kagem saking Hong Kong, Nggih. saking Taiwan, Leres. Australia, Saking Jepang. Wah. Terima kasih banyak Taiwan Leres. semuanya. Ibunda saking Jakarta, Bu Wakil Rektor. Nggih, matur sembah Saking nuwun, Kurin Ibu. sembah nuwun Bu, pokoke mugi-mugi. Kayak sedaya didongakne. Nggih Mas, nggih Mbak. Wah. Kowe iki ya Jebak. tepuk menghargai sithik. Aku tak kira ngomong kali itu. Nggih, Sas. Kok iso Mas ki lho. Oh, nggih Mbak. Sak katresnan sejati wae iso Walah, tenan. Alhamdulillah. Ayo. Didongakne muga-muga FMA Nggih. selalu jaya, selalu rukun. Amin. Semua anggotanya selalu sehat. Amin. Diberi panjang umur, murah rezeki. Semakin solid. Heeh. Ben taun iso nanggap terus. Betul dawuh Ibu kalau mau benjang tahun ngarep nggih malih. Tur muga-muga awake dhewe sing budekan tadi, Nggih. murid muga-muga awake dhewe iso kapan-kapan iso sowan kampuse. Lah betul no. Siap. Awake dinggo penelitian lah. Aku digawe penelitian. Oh, meliti anakku ya, Mas. Nggih Bu nggih, nggih damel penelitian wonten. Nek didamel penelitian pun sah di napa-napa nggih. Nggih, Mang Bacok mawon mengki anake. Sudah banyak yang menunggu Doorpress. Betul Oh, iya. sekali. Lah iki lho, Monggo, Mas. Mas Akbar. Iki Doorpress ya Ora, apa ora. sing entuk iki engko. Lah ya. Ora Doorpress. Iki nek sing delok saka ngarep mesti ngerti oh Mas Akbar itu buket. Nah sing gak ngerti oh saiki dalange nyambi bakul kembang. Enggak, ini adalah buket apa lagi oleh-oleh saka ibu-ibu. Izin matur sembah nuwun sing tali kuasa sing asih. bales. Betul, Amin. betul. Ini doorpressnya mana ya? Monggo Ayo, waktu dan ayo. tempat saya persilahkan. Untuk keluarga besar FMA. Ayo sing anu sinten? Sing mimpin. Monggo. Sudah banyak yang menunggu Doorpressnya. Sama Mbok Bile wonten satu kata dua kata untuk anggota FMA nggih Mas Akbar Betul, nggih. betul. Oh, nggih. Mbak iki ta sing mimpin ya. Walah yo. Ya, tapi wong sebenarnya kayak domen ya tak koprok. Iki Ayo. wakile. Oh, walah yo. Kowe iki wedok cerot. Nggih kok. Ya maaf, Lah kok ya anake manut ae to cerot nggih kok. Gusti Allah. Kowe ngerti jenenge iki apa ora? Iki Pak Racun iki. Mas, tak gendong lho kok kene nak teng. Apa ya Mbah wi? Kaya kanguru. Kene Pak Racun wonten ngarep. Pak Racun sapa to? Lah jenenge sapa? Ora Bisa. ngono. Lah bisa ya racun to. Bro. Bisa. Wonten dawuh napa Kang Mas? Ya Kang Mbok. Lah, Kakang Mbok. lho kok Oh, ketoke tularan Damudin iki. Yo wong sitok jenis si lurus tok Kakang tok Mbok. lah nggih. Golekno. Kowe nek dibacok niki lho Mau Pak. aku wedi aku. Lah ngopo wedi? Iki mbiyen wajahe koyo dukun sing nyapeh aku mbiyen. Mas, Dalem. sampe iki dagelan ditanggap nek iki tenanan lho. Lho ya Ojo guyon ae. Wis wong kedan apa piye jenenge? Lu ditanggap Kok tenanan. dagelan kok nalek guyon. Bayar yo kon guyon ae. Kotrok kok pitu jenenge. Nggih mang ngemsi sore wis kleru malah awake dhewe ya ora. Waktunya dos press. Ape muni door press iku rudus press. Kuwi jenenge gak door press, kuwi Lho, jenenge sling.
Jenenge Masih masih dos prese wedhus. Ayo Mas, iki ayo. Kaca. Ayo kopi. Kene. Ben Pak ngocok. Menengok. Iki lho sing kulino. Sing aku ki kulino ngocok. Ayo Mas, hadiah hiburan yang pertama. Ya lho dirungokne Mas, radio. hadiah ada 2 Mang. Alon-alon Pak Alon. Sampeyan sampai pergi syahadat Astagfirullah. ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo dipun budalaken. Maksudnya alon-alon Pak Alon. Wong MC kesusu. Iki ning omahe dhewe bare iki engko jam 7 isuk. Ngawur jam 09.00. Oh iya wis. Malawan. Monggo. Alah yo. Ora kroso iki lho. Dari alon-alon. Dari kon alon ngene kuwi alon-alon kon. Aja umpane iki nek lucu malah awake dhewe gak dijak. Lah Baiklah. wis enek iki lucu kok Mas nyelus Ardi, slendro. hadiah pertama, hiburan pertama, 2 mangkok dan 2 setrika. Semoga. Sik mangkoke Sik ora percaya. Lambine wis gak sepelan. Lah yo. Bareng karo TV harus sak bisa. Karo tebin ale iki kok. Ya. Ber karo sapa Mas? Bareng karo TV. Lho gak karo TV to saiki wisan. Gak jare. Ya Allah, kowe kok ngono to Ndro karo kancamu Ndro. Mbok yo sing rukun. Aku saiki karo Pak Bisonyo saya Pak Biso. Mas Gendro. Aku nek kancaku gelut kok seneng. Pokoke ning Surabaya. Ya ini Hadiah napa? Sini Gar. Mun alon, hadiah napa Pak? Hadiah 2 mangkok. Sik mangkok wingi dienggo rebutan lho Pak. Lah, kok iso? Perkara mangkok bakso wingi sing Ya. dipecahi. Kok iso? Wah sampean ra ndelok berita niki. Ya. Lah dalah. Mangkok loro Ya. kalih setrika tanpa listrik napa mboten niki? Mboten. Setrika aku- soalnya ngene Pak, kok nek entuk hadiah setrika nek ora duwe listrik rak ya kacau. Aku gak dagang kok marahi payu. Ya. Wes iki serius. Serius. Nek sampean payu ora apa-apa karuane lek ngedol ning guyangan. Dadah. Gue bolak-balik pedes sampean ayo. Ayo, Mas. Nah niki pun panjenengan saya mundut. Nah, Saya ngambil nggih. Nggih. Wong lihat tua- ini Ya kosong. Kosong. Oh, Pak Tarno. aja Prok. sik Pak Tarno stroke lho saiki. Kosong berang. Wong tuwek arep budal ki yo ngene iki lho. Iki Ayo. Kleru. Cara ora wong tuwekne tenan tak awuntang nganti ngene gedeng. Iki nyuwun sewu. Kualat deh. Hadiah mangkok Wong wis sik. lo ning kene. Mangkok sik. Napa kipas sik? Mangkok sik. Lah, Wong wis lo ning kene kok graye susu barang iki lho. Lah mau neng kene nggone saiki mbok pindah nggone gak kabar-kabar. Padahal ya wis kethek mangan kelendeng. maksudnya Wis tuwek ra iso ngalor. iso. Ayo. Ngetan tapi. Ayo ndang aja omong ae. Nah. Langsung saya ambil 2. Sitok. Sitok Dulu sih tok ada. Nah. yo ben adil kok. Nah, ngono lho. Ayo, kuponnya diangkat ke atas semua. Ayo, Kuponnya diangkat ke atas Lah semua. nyapa? Kok- Diangkat ki lho nyapa? Kok kupinge duwe kupon. kuping apa kupon sampe mau jelas yo. Ayo. Munine kuping kok. Dibaca. Dibaca kosong. Ah, udah. Kosong Ah. 6 1 7. Ayo, ndang cepet dihitung 3 kali enggak? Jalan hangus. Arep apane nek ra jalan? Apa? Kosong. Kosong. Kosong 6 1 7. Ah, ayo. 00617 006 17 kita kleru iki lho. Sok kleru sapa? Kok gak tekku dhewe? oh Semua berhak ini ya, semua berhak menerima. Iki jere MC loro apa itu jere? Wis sabar, Mbak. Ayo. Wes ya wes, ayo. Enggak ada? kok wedi men to MC. Enggak ada ke? Gak ada. Siji, Siji, Loro. loro. Bangun. Oh. Kok. Kebakul aku wah. Lah kok padang lampune bajiret Yes, iki. saya buang. Ayo lanjut. Lanjut Mas. Pak. Aku soalnya gak iso maca. Tanganmu ki penuh dosa. Mendosa. Polahmu ya. Iki lho asine dur prese kipase iki, Pak. Lah iki lho. Ngawur.
Yo, kosong. Ini mbak ngempet nanti bang. Aja omong ae. 007 Kosong 04 Sampai ngomong cepet nih, Mbak. 00704. 00704. Oh, ada. Oh, monggo mriki Bu. Nah. Oke. Tepuk tangannya. Nah. Selamat Anda mendapatkan. Kurang satu. Jenengan mendet. Mantap. Tanganmu penuh dosa. Cintaku sekonyong-konyong koder karo kowe cah ayu sing bakul lemper lempermu pancen super seger tur Oh ini. Tak gowo dhewe kok ya lali. 00704. Nama siapa Ibu? Sumiati. Oh Sumiati wis to Sum. Oh. Betul. Itu apa ki? Mangkok. Entuk Pak Beso. Kesuwen ki engko selak Jorpres. Ayo, mangkok. Nah, iki. Itu Mbak Tuti ore. Nani Tuti. Oh, ini. Wis ganti to? Biyen jenenge Tuti. Koyo ora anu kok. Nah, kok mbok jenenge Mbak Tuti. Tuti. Tak mbok jenenge Tuti. Mergo untune metu Kan saiki. langsung biar mempercepat proses. Yang kedua, Mas. Oke, sembah nuwun Ibu. Mbak Nun, Bu. Entuk mangkok ya, Bu ya. Dibaca tak wehne kuwi engke lho. Iki wis iki bener iki. Nah, ngene. Mana iki mungkin lah. Nah. Pon iki mau sing angus. Angus. Halus iki lho. Iki ya angus sisane Jare nyapa. piye to? Kowe iki padha ae. Ayo. 00667 00667. Ayo, Nah. 00667. 00667. 00667. Ayo angkat tangan. Ayo, ada apa? Ayo. Ayo. Setelikone diunggahne pisan sayang. Nah. Kabeh. Kabeh diunggahne Dorpress sing dereng monggo. Sepedanya ugane pisan sorong gue panggul. Aja omongnya tak pendem kowe engko. Aja galak-galak. Kowe iki wong wedok ya, Le. Aja galak-galak. Inap lho Mak Sobirin ya Mas. Iya no. Wong sabar. Lagi Yo. 00667. Ada enggak? 1 2 2 3 Hangus. Seneng Wes, aku. Ya Mas, kocoken tak kocokin jipukan Mas. Nah. Silahkan 00679. 00679. Ayo. Hangus? Ada oje monggo. Ada. Kurang berapa Mas? Kurang 2 nggih. Ayo sindene jipuk 2. 2 ayo 2. Ayo sini sayang. Satu-satu. Nah. Ini. Ayo sayang. Aduh. Kecepit. Hati-hati dalane lunyu nggih. Nomor selanjutnya 00355. Setrika. 00355. 00355. Wonten 00355. Jenengan paringne sayang. Nah, matur sembah nuwun Ibu. Daleme pundi Bu? Sanggrahan Begadung injih sembah nuwun. Nggih suwun Bu. Anu badhe disangoni kali Mas Akbar. Betul. Mboten to. Selanjutnya Dompet. Berikutnya 2. berikutnya 00355 wonten? Mboten wonten. Hangus. Angus. Hangus 1. Setlika Ada lho, nggak? setlika lho. Nggih. Gak ada. 1 2. Ngono wi ndang ngadeg to Pak kok yo lungguh ae. Sabar. Kowe iki wong wedok Wedok lho. mau. Oh, Kok kurang ngene. iki mau wis, iki tak bacakan ya. Engko tak tekek awakku dhewe lho iki. Ojo. Sudah ada? Nah, iki tak waca ya. Ayo monggo sing pun angsal langsung ngadeg nggih. Kosong. Mboten ngadeg hangus. 00206. Nah, Dicul ucok mau lho. 00206. Ya. Oh, ya kayak kene. Tenan nenek Oh, ora. lha kok nyenteri kae. Alah Oh, pri. bakul tahu, sate tahu. Walah. Hangus Pak Pri hangus. Trayangos wong apake ireng kok. Pak
Pri rene. Wah, iki penggemar Astabrata iki. Ora ning wayang. Saja berada. Nggih, wah wonten inggil, Pak. Ayo. Wah, entuk setrika iki wis duwe listrik purung lek Pri. Wis duwe klambine sing bakal disetrika rung. Wah, yo. Pokoknya ndelok Dalang Akbar iki gak bakal rugi, Mas. Hiburane ana, hadiahe entuk. Monggo, Bapak. Monggo. Salah ya celuki lu. Amit, Ayo. amit ningali kuponipun. Leres nggih, Pak. Leres mboten? Leres. Leres. Nggih. Anake Oh, iya. sapa iki? Gak mbok tekoki jenenge. Monggo, Pak. Setrika. Setrika nggih. Alhamdulillah. Sembah nuwun, Pak. Gitu loh. Mungkin teko Mas sarunge disetrika nggih. Nggih. Makasih, Pak. Jahat. Pak tak tukune Pak Pri. Pak Pri. Matur nuwun nggih. Pak tak tukune 50, Pak. Ngawur aja ngono kuwi to. Wong ngekes ngono lho. Bocah iso. Nuwun, Pak. Mungkin disukane nganu Pak, buke nggih teng dalem nggih. Iya. Nah niki selanjutnya Pak Pri. Sing ngaturke Mas Dalang. Niki entuk setrika sak klambine nggih, Pak. Oh, iki gambar. Oh, gambar to. Sing calone dianu iki. Ini bakul kopi. Oh. Ning pasar Brebes. Brebes. Ketika ben go. Iki nomor pinten dereng diundi mau? Ampun hangus niki mau, Pak. Pun hangus. Oh, hangus. Nggih. Ya mbok ki kowe kok kowe. Moh tanggung jawab kowe. Iki mau 667 iki. Ya 667 pun hangus mau Pak dinyatakan. Ora iki sing tanggung jawab sing tuwek lho. Mbok jenengan mriki mawon, Pak. Mengke teng mriki, Pak. Nggih. Nggih, sembah nuwun. Nuwun. Sembah nuwun, Pak Pri. Maju mriko, Pak. Ada mriko, Pak. Wi gone sapa wi? Iki sing maca. Diwaca dhewe. Diwaca dhewe yo. Meneng jenengan mriki, Pak. Pegang mriki, Pak. Niku tanggung jawab niku. 00667. Mana yang punya 00667? Iki lho. Wong ini kene. Kuwi. Loh, lah niku kene iki. Lah tak kuwi iki. Loh, Pak emang nggawa gone sapa? Kan wis dikekne aku. Piye? Kowe piye sedene? Aku lho ki. Mbok bayar hadiah apa ki? Ora iku. Mbok kaya hadiah apa ki? Apa? Wae. Tak Anu bayar hadiah apa? Pak. Enggak ada yang 00667 enggak ada. Oh, enggak ada. Enggak ada, Pak. Nyuwun sewu. Nah, Pak sinten mengke? Mas. Apa Mas? Iki sarene anak dhewe iki wong papat. Iki nek urunan 20.000-an. Heeh. Aku enek mok 12.000 ki piye? Ya wis ora apa-apa. Ndak Pak, sementara ini tali asih saking kula Pak. Ampun di napa pirsani nominalipun niki kula. Nah, wis. Nah, iki slendro wis. Mboten ndak apa-apa, Pak. Oh, minta gendeng aja. Oh, ngersake lagu napa, Pak? Gelang alit. Wow. Oh, gelang alit. Joget nggih, Pak nggih. Nggih, oh, sah wis. Oh, terus wes. Ngono. Minta gendeng. Gending. Iki aja omong ae tanggung jawabmu. Ayo liyane. Sampun niki. Ini ada Magicom. Magicom ada. Magicom. Tasik napa sampun? Magicom. Tasik. Magicom sakniki napa gara-gara? Oh, sakniki. Sakniki. Oke, sekalian berapa yang diundi? Engko door prize sing apa iki penutupe sepeda Kulkas. kalian kulkas TV tanpa layar. Ayo. Tasik mboten nggih, Dor. Magicom nanti gawarene cahayu cah ganteng. Ayo tadi kok to. Ojo cekeli ae. Yunani. Cek ora ditekoki engko mbok jipuk wong ngirene ra enak hadiah wis gelem tambel. Yo kowe tak hadiah. Ayo, hadiahnya pundi? Mana? Garene. Oh, isek. Magicom tanpa nasi pokoknya. Mosok. Dewe nek gambare sego iki, mosok jerone ra enak. Gambar lha iku. Nggih. Magicom. Yang ngambil Pak Ardi ketua FMA. Oh, mangke Pak Ardi sing terakhir. Niki sing mendhet. Oh, terakhir. Pak Ardi mangke. Tinggal kali niki nggih, sing sakniki nggih. Nggih, wah tenan kok. Aku jupuk. Ibu ning ibu. Ibu anu, Ibu Bu Parsinem. Bu Parsinem. Monggo satu. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Tanganmu penuh dosa. Aku gak maca, aku gak tanggung jawab pokoknya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Coba diingat-ingat, dibaca tulisannya, didengar baik-baik. Ya. Kosong. Kosong. Sah. Menang tak bacok cangkem. 6 2 1 00621. 00621. 00621. Ayo langsung berdiri. Oh, niko lah niko Pak De. Pinter. Entuk Magicom. Ini sing wis Nah, ngoten lho sing angsal langsung jumeneng. Wah, Ben sik wae. Berarti kurang sitok, Mas. Anu, lek tres.
Aja gonem dhewe lho, Lek. Kok mbok kocok to, Lek. Sing cak kocoke iku lek remuk malan. ya. Sik kita wacane wae Iso maca ora we. ben gentenan. Wong jenengem dhewe lali nulis. 00950. 00950. Ayo. Langsung berdiri. Alhamdulillah, monggo berdiri Oh, nggih. pada mriku nggih. Ya Nggih, bagus. dari anggota WMC. Wah. Monggo, Pak. Wonten nginggil Ya, mriki. monggo mriki Pak, monggo langsung. Nah. Nggih. Kayak Charlie ST12 ya, Mas. Pak iki. Oh, Nggih, Pak, nyun sewu. Lek sampun tuh hadiah saking FMA dos pundi Pak badhe ndongake napa? Ndongake napa, Pak? Nah, sekedap Monggo. iki, leres Mas. Ya, betul. Nggih. Sik niki leres. Betul. Nyuwun sewu Bapak saking pundi? Kula Pak Gondo Sutekno saking Bojonegoro. Oh, Pak Jenenge Sotek nggih, Pak Bapak Sotek. lho. Gondo Sutekno. Oh, gondo lah ya, gondo Nah, iki Sotekno ambu. kok ya? Nggih to gondo niki napa wau? Ambu, Nes- sotek. Sutekno. Sutekno. Ya, Lah nek Sotek. mau sotekno kok. Pak, nyuwun sewu panjenengan rak saking WMC Bojonegoro rawuh mriki. Dos Monggo, pundi Bapak. raose panjenengan? Doane napa kagem Doane. FMA? Singkat. Allahumma lakal sumtu. Kula tak nyumbang Donga mawon, Pak. Donga Nggih. mawon, Pak. Nggih, donga mawon. Nek nyumbang nggih napa kula mawon. nggih. Nggih, mugi-mugi dalang akbar, mugi-mugi cepat laris Amin. kanggo terus teng Bojonegoro. Amin, Pak. Amin. Nggih. Amin. Kagem FMA, Pak. Napa? FMA, Pak. Mugi-mugi Tunjukkan hadiah. benjing saged hadiah lagi. Amin. Oke. Oh. Yes, bener, Pak. Hadiah lagi. Oke, Nah, Mbak Nuwun monggo. Terima kasih. betul, Pak. Nggih, matur sembah nuwun Pak Gondo Sutekno, matur sembah nuwun yang dari Sembah nuwun, Bojonegoro. nggih, Pak. Sehat selalu, Pak. Wah, nggih. Nah, pancen sok ben hadiahnya ya, Pak. Wah, ya. Nggih, Pak. Matur nuwun. Nggih, sembah Disukani nuwun. gelang napa? Gelang alit napa? Udah habis loh ini. Nggih, Pak. mobilnya wonten pamundutan saking Sepeda enggak? Mas, sepeda nanti durpresnya setelah goro-goro. setelah goro-goro lakon, goro-goro. Oh, goro-goro. Ya. Setelah goro-goro. Apa? Oh, dihabiskan bisa apa-apa? Iya, oke. Dia bisa sekali. Teknik sisan. Ini ada Oke. kipas angin. Enggak bisa. Nggih, lurus. Kipas angin tanpa baling-baling yuk. Monggo. Ayo di bawah sini. Ayo. Kari piro to aja ya? Nek sepeda kali kulkas mangke secara simbolis mawon nggih. Goro-goro nggih. Oh, goro-goro. Ora otang-otang kulkas karo sepeda iya, Mak. Kowe gak entuk, Mak. Apa? Tak entukne ya. Ki apa hadiah sing ning bawah? Ya, kipas angin. Oke, kipas angin. Kok sing kari dhewe hadiah banci. Heeh. Oke. Ayo langsung dibaca aja. Ayo. Enggak apa-apa, sama berjalan. Betul kok bar salahku sik, Mas. Iya. Ben gak ngedum hadiah. Sudah joget tau. Terus kudu joget ya. Aku Sawi ra Oke, tanggapan. Rio, wes. Lah ya sawi ra tanggapan. 00908. 00908. Ayo, siapa sing pengen kipasan? 00908. Nggih, monggo langsung maju, Ayo Pak. maju, Mas. Yang kedua nggih, sing kedua 00957. 00957. Ini yang nomor kedua. Oke. Wonten 00957. Monggo Bu, langsung mawon nggih. Nah. Nggih, monggo. Oke. Doorpressnya sudah habis, Mas. Oh, masih. Untuk masih monggo dibawa ke sini langsung. Oke. Oh, kulkas. Oh, kulkas. Sama sepeda nggih. Iya. Yo, diaturi salah gusing kok ya, lagi Ya. Ini diundine. sudah semua? Lho. Wis to kabeh. Nih. Nggih, Ayo, kali Oke. langsung niki. mawon, Pak. Monggo, Nggih. Pak, dipun angkat, nggih. Nggih, dipun angkat kalih dipun foto, Pak. Kagungan apa mboten, Pak? Nek foto. Oh, kene. Lah yo. Suwi men to. Ayo monggo Bu. Nggih, Bu, sehat selalu, Bu. Wah, Nggih. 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 Betul. Nggih, sampun leres. Betul Mboten semua. salaman kalih Mas Dalang, Bu. Lagi. Oke. Nggih. Sukses, Bu. Sembah nuwun Ibu. Dalamnya pundi, Bu? Oh, Madiun. Madiun. Tanggamu, Mbak. Tanggamu. Lah roh aku. Madiunipun pundi, Bu? Ajine pundi Bu? Bumi Mas. Ono kotak. Oh, kota ya. Awakmu desa. Wah, Ternyata ternyata tengah alas kok. ternyata yang menyaksikan Ya, malam nanti hari ini akan banyak. dilanjutkan. Heeh. Kula gawake mawon. Abot nggih, Wah, matur ojo gelem Bu, nuwun, kok digomleh, Bu. Nggih, ah. Nggih, sembalun siap. Sing lagu sih, Pak, bisa. Nggih, Ya, oke. siap, Pak monggo Biso, dilanjut. Lenggarian, Pak wonten lenggarian. pamundutan gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit siap.
Karo sapa karo Banyuwangi Bapak karo salah satu. Oh, Ayo. monggo, sik. Ayo dek, karo Yovin ayo dek. Oh jawabin ayo. Gelang ngelit. Oke. Heeh. Ayo. Ayu ning ngene Dok kene. Mas. Heeh. Ayo ndang ngadeg kok lungguh bae. Oh nggih. Langsung mawon nggih, Mbak Nano ya. Nggih monggo. Dibawani napa mboten? Langsung. Nggih. Nggih. Yuk, gelang alit. Nah, matur nuwun. Wes. Yuk, adiae sing Sampun? Hadiah utama nggih. Sama. Nyuwun izin Mbak Manuharang Izin. menawi awake dhewe sing mundhut iki kurang prayoga. Heeh. Paling ndak itu sing mundhut iki panjenenganipun ketum Izin. FMA. Mohon izin Bapak. Nggih tak rada Pak Sunardi ingkang pundi nggih. Nyuwun sewu Bapak niki panjenengan ingkang mundhut kali Ibu amit-amit Ibu saking urin mohon izin Ibu ingkang napa Bu? Oh ya Urindo tadi kemarin informasinya ngaten Ibu ngapuntenipun. Pak Biso lah iki lho Pak Biso jare urin lah niki. Oh jenengan mboten samundhut niki Ibu sing mundhut. Met Ibu. Dua nggih. Nggih. Tiga napa kalih Pak? Kalih. Oh sing tunggal lebet nggih. Met. Tak bisa. Loh, mriki jenengan sing maos mriki sing ngaturke. Tak wacane engko gak apal. Iya. Wah, kowe ramen aku. Madheprono Mas ben ketok. Iya. Oh, kowe kok tak pendem tenan lho. Kandhani yo. Ayo sayang. 00396. 00396. Wonten, monggo majeng, nggih. Ben gak kleru nggih. Monggo. Majeng riyen nggih, Pak. Selanjutnya Sepeda. wonten nggih? Sepeda, nggih. Oh, mboten. Selanjutnya kulkas. Oh, itu enggak ada. Ini enggak ada. Enggak ada, Angus. Angus nggih. Cul. Angus nggih. 1 2 3 Angus nggih. Suwek Mas, suwek. Nah, selanjutnya 00332. 00332. Oh monggo. Niki napa hadiah Mas? Sing niki napa hadiah? Sepeda. Oh nggih. Niki cobi dicocokaken, Pak. Kosong nggih leres. Nah, Bawa sini Mas. Bawa sini sepedanya Mas. Masih ada? Kirang pinten, Bapak? Ini ya. Kulkas